kan ngarit ya kan. Guys, mau peni sapi nih wong guys, ngantuk sapi nih wong. Eh, pelan-pelan. Lagi lagi. Belum lah. Tekan ngarit ya, tekan ngarit. Gak ngarit sapi nih piro? Ngalor sapi nih wong kok. Ini wong tenang sih, nanti dulu lagi dong. Rekasane urip kang ngene. Rekasa, rekasa. Di sapi, guys. Ini lho. Mangkan aku mbok cilik-cilikan ra. Nggih. Memang tukang arit, guys. Ngene iki lho, guys. Mau peni sapi nih wong guys lho. Halah nasib tukang ngarit guys, ngarit sapi nih wong lah. Iki jane wong Medion guys. Iya. Terima golek opah guys. Terima golek opah guys. Lah, ditumpuk ro ngene iki. Iya guys, macam opah guys. Ini ngirit ngirit bensin, ya ben nutut.